dirimu kangen lho. Iya. Piye Bu niki Bu? Nyapu topo babu-babu iki. Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mane Mas Akbar lek kadon jejer aku sing disang duduk raiku ae. Susune. Hei! Masalah iya. Iya iki lho malah iya. Lha wong sampeyan iki lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak paham sampeyan iki diceti tak ceti ngono ra gelem bales nyapot to jane. Ya bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Walah, terus ngene iki lho. Mosok sampean ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kae iki niken iki VC aku. Lah wong aku pas latihan kae. Pas latihan nyapa jane. Iya Pak aja diomongne ngono kuwi aku kan malu to malian. Terus PC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kaya rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Wah, emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho. Matur nuwun karo Pak Kasun. Iya, terima kasih.